Dadi ki kan wong ki relatif ya Pak De ya. Iya. Ana sing seneng sing gedhe, ana sing cilik, ana sing sedengan. Ayo aku mari mbok gedhe kok ngopo wis ngerti carane. Carane piye? Sebari gua sing dirubung semut lha kuwi. Kok direbeng semut kono kuwi. Malah lagi manis. iki lho pamundhute Bu Sri Cek. ngersakake ya kuwi Lintang Asmara Betul. gitu. Jenengan kekalih tetep nembang lek Pak De Garing dadi sing kakung dueti kan ya mestine ora wangun. Ora wangun. Terus Sapa? Sing wangun pengawan dhewe nampa dawuh saka Bapak Semar sing abote paribasan ngungkuli nyangga gunung supaya sewana ning Madukara matur karo Ndara Janaka supaya nyembah dlamakane sikil Semar. Semar iki ra ngilu karo githoke ora mawas diri asline. Wong dheke nek ndi-ndi ra tau srandalan lho. Mongko midhek letong wis 7 dina ya ora disuwe. Ngono iso kon nyembah dlamakane lho. Aku karo kowe iki lak ora ngerti. Yen saka pangrasaku mesti ana bab kang sinambi kenapa kok Bapak Semar merintah Ndara Janaka kaya ngono kuwi supaya antuk kanugrahan Nurbuating Gusti. Wis to? Dadi anak sing apik ki anane mung bangun miturut marang perintahe wong tuwa. Waton anak ki lair batin anggene mulyakake wong tuwa, mesti wae pangeran sing bakal nata lan mulyakake karo uripe dhewe. Kuwi wis genah ngono kuwi. Nyer saiki perkara kuwi ora perlu dirembug. Monggo seneng-seneng langkung rumiyin, nggih nglonggarke batin, nggih ngendhoni rasa supaya repalungguhan iki upamane awake dhewe ngadhep ana ngarsane Ndara Janaka wis ora bingung meneh. Nggih, ngoten niku. Ya, Nduk, Umi Hafifah. Itu Ingkang baken Mas Gareng
kula kalih panjenengan lan sak kanca saking karawitan Madangkara ripalungguhan samangke nderek mangayu bagya anggenipun keluarga ageng almarhum Eyang Harjo Semita kagungan kersa tasakuran ingkang inti sarinipun kejawi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk dumateng Gusti ingkang nyipta jagat angka kalih kanikmatan ingkang sampun dipun tampi kamulyan ingkang sampun dipun regem rejeki ingkang semanten kathahipun menika boten kangge mulya pribadi tumrapipun Bu Sri sakula wangsa ning kangge srana ngremenaken para tangga teparo para sanak kadang pawong mitra lan ugi para ingkang sutresna kalian budaya tresnani dumateng wayang kulit ripalungguhan samangke dipun caosi panglipur dene lirunipun utawi ijolipun nyuwun panjurung pangestu pandunganipun sedaya para lenggah mugi-mugi hajat niatipun Ibu Sri Bapak Andreas sak kulawarga menika saged dipun ijabahi dening Gusti ingkang anggelar jagat. Ngono ya, Truk. Nggih, ngoten niku. Dasare iki wis ora baen-baen, Truk, awake dhewe ya mituhu dawuh pangandikane Bu Sri sowan komplit sak wujud-wujude gamelan wayang wiwit esuk mau wis sowan mrene. Ya, heeh. Malah gawang kelir iki wis wiwit apa iki jenenge campur sari seje dhewe mau wis genggeng kaya ngene iki malah dadi dekorasi. Ya, ditambahi karo kanca-kanca Wira Pradangga. Ha. Saking paguyuban Sanggar Seni Madangkara Jaten Karanganyar kawimbuhan dening ibu-ibu waranggana utawa anak-anak kula sinden. Ingkang sowan gawan kula saking Jaten Karanganyar menika wonten 6. Ingkang mepet kalian dalangipun menika waranggana ing sampun viral wonten ing pundi kemawon melejet dengan nama besarnya ya kuwi lumantar Podang Kuning. Mula dheweke katelah Ratu Podang Kuning. Niku sing menjuluki mboten kok kula piyambak niku mboten ning para-para sutresna budaya ingkang kepareng tresnani dumateng si Genduk Umi Hafifah ingkang aslinipun saking Laladan Ponorogo. Panaraga. Nggih, anak wedok. Ya, matur nuwun, Nduk. Lek gemati, lek setya bekti karo wong tuwa nganti kaya ngono kuwi. Ha iya, menika nembe kuliah semester gangsal wonten ing jurusan karawitan isi Surakarta. Ngono. Nggih. Kalajengaken menika Genduk Winong Nawangsih, nggih sing nembe angop. Ya, ngono kuwi. Angop nguyuh. Ha iya, ngono kuwi. Winong Nawangsih menika mid-in saking Tulungagung nggayuh kawruh ngudi ngelmu wonten ing kampus UNS Surakarta. Nah, wonten ing jurusan Bahasa Sastra Jawa. Nah, menika dasare ya bocah suarane apik, bocah ya ayu, jogete ya luwes. Ya mula raneh ramukal iki penggemare ya pirang-pirang. Mbak Winong Nawangsih. Kalajengaken menika wah iki ya waranggana sing mulai naik daun iki. Mulai gremet-gremet munggah. Nadyanto kudu tertempai berbagai badai. Parandene tetep ngadeg jejeg Mbak Birgita Ayu Setiani. Iya, marme rasa bombonge pikir ora kaya nyambut gawe ditunggoni karo pacare. Iya, ngono kuwi. Kaya ngono ki sing apik ya pancen ya ngomen apa ki jenenge anak ada pengamanan lho, Tru. Ada pengamanan, ngono kuwi malah luwih bergas luwih apik. Aja nganti ditutke bojone utawa pacare malah risih ya aja nganti. Ha iya. Sak-sak ki ana, aduh bojoku melu, aduh pacarku melu ora semangat, ora iso los, aja kaya ngono kuwi aja. Kuwi malah dadi energi, dadi kekuatan kanggo nambahi semangate sing lagi berkesenian. Oh ngono. Kaya ngono kuwi. Ya. Aslinipun saking Laladan Kediri Kota Tahu. Kalajengaken menika Mbak Diajeng Candramulya ingkang sampun kondang kaloka mliginipun wonten Laladan Sragen. Oh niku. Yen Mbak Diajeng niku anggeripun kelenengan teng Sragen niku walah luar biasa. Endi sing oleh-oleh, endi sing saweran nganti ditekak ning daleme Mbak Diajeng saya anggene tresna, anggene gandrung para-para warga masyarakat anggenipun nyenengi kalian suwantenipun Mbak Diajeng.
ngono kuwi. Ngono kuwi. Lah iki kok iso melu awake dhewe biasane anggere rendeng-rendeng ngene iki cokekan sragen iki rada suda ngono iki. Mula dhewe iso longgar banget. Oh ngono nggih ngono kuwi. Wis matur nuwun Mbak Diajeng Tandramulya kalajengaken gawe Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni. Ibune arek-arek klebu ibunipun anak kula ingkang nembe kemawon mayang kala wau Bu Sri lan sedaya para lenggah. Naminipun menika gelar pamayang. Menika kelas 1 utawi kelas tunggal SMP. Nah, tinimbane ning omah mung ngegame wae mung bal-balan terus. Carane men cedhek kalian wayang caranipun nggih kados mekaten raketang mung sak celiraman sak kemperangan kula napa perintah supaya ya le mayango makili bapakmu ngewangi bapakmu nyambut gawe men ngerti kaya apa to jerih payahe orang tua anggene golek-golekne karo anak. Nyatane wayangane ya bergas wayangane ya resik yen bab prigele kowe kalah terus yen karo kuwi. Heeh. Bab koprol ngoten niku kula kalah kalih gelar. Mergo pinter kula ni mung ling ngoprolne mboke niku mung niku kula niku asine. Ah iya kuwi wis arang-arang. Ha iya ngono kuwi. Kalajengaken menika Mbak Lia Sundari aslinipun menika saking Ngeksi Gondo utawi Jogja ning sampun hijrah wonten ing Laladan Sragentina. Dipun garwa dalang Ki Aji Tondo Utama adi kula lanang. Menika sakmenika dipun lilani kaliyan ingkang kakung watonipun ingkang kakung mboten ngasta gabung wonten ing Madangkara. Heeh. Merga ya kekuatane Madangkara nggih Mbak Lia kuwi. Ya, Cara sound system iki kekuatane ning gensete. Ha iya, Mbak Lia ya genset ngono rupamu. Ya ora ngono kuwi tegese jantunge wayange ning kono kuwi. Nggih. Kalajengaken bintang tamu kekalih Mbak Elisa Orcarus Alaso nadyanto mben bengi niku nggih tanggapan menjadi bintang tamu ning profesional kerja sangat luar biasa tetap semangat tetap bingar tetap anggenipun ngatonaken sigraipun nyambut damel buktinipun kaya ngoten niku luar biasa elok dereng menawi Mbak Tatin Lestari Handayani jan semangat lemangan ayo ya ora le mangan tok le nembang ya apik ngono. Apik joget ya apik bergas ya. Ning aku nyawang storine dhek iki rumah aku melu gregeten terus. Angger pasang story kok mesti madang ae. Lah iya ning ndi-ndi sing digoleki ya panganan kuwi kok, Gong. Heeh nggih. Yo saiki ngaturake sing klasik dhisik saurunge awake dhewe ngaturi Mas Gareng wayang wong. Kowe ngalih reng kowe. Oke, siap. Upamane arep ngaturke apa? Tak nyuwun pambiyantu karo genduk Diajeng Candramulya mumpung ketemu. Lagune larase pelok patete 6. Upamane karyane Mbah Sukron Suwanda. Oh, langgam. Heeh, bener langgam. Nah, ya kuwi langgam mliwis putih mumpung petuk. Oh, ngono. Ya mang jumeneng dhisik Mbak Diajeng Candramulya coba kaya apa? Duduk, duduk. Elok pengasih. Pripun Mbak Diajeng bareng sowan wonten ing Laladan Kedung Gudel Kepoh Sambi wonten keluarga besar Eyang Harjo Semito seniman kajen keringan pikantuk pakurmatan hidangan banyu mili endi sing daharan jajan unjukan kados ngoten niku pripun apresiasi panjenengan pripun nggih alhamdulillah remen sanget Pak Yoyo heeh lawang niki ugi terah Eyang Harjo Semito tasih mirsani keluarga besarnya tasih mirsani kados Bu Sri dan Mbak Uti alah Mbah sinten Bu Mbah Johannes nggih wah iya kalian Bapak Andreas lan sedaya kemawon pagelaran sing kaya mengkene megah iki mokal bisa mawujud tanpa kekompakan gotong royong dan kerukunan dari keluarga besar Eyang Harjo Semito ngono untuk Diajeng.
Mula kinarya panglipure penggalih aturna iki karyane Mbah Sukron meneh ya kuwi apa kuwi jenenge klangenamu sing asring kok tembangake ya. Meliwis putih niku. Nah, meliwis putih coba kaya apa. Nggih, mugi-mugi anu nggih. Pripun? Mboten kesupen. Aja nganti lali wong ki metune lek sampean pas mangkat tok lek ora mangkat ya ora tau metu. Napa nggih? Oh, temen. Lah soalé kula nggih seneng meliwis putih niku. Seneng meliwis ya. Nggih. Ha iya. Meliwis putih maliyane angkling dharma. Maka Mbak Chandra Mulya meliwis putih. Meliwis putih kasrimpong tan bisa ngalih Jaka gedhek bangkit mikut meliwis putih termeliwise kaya manung luwe jatah katindang Jaka gedhuke meliwis kandhang sacedhake kandhang minda Raja Brata kasrimpung jroning pratala. Oh. Nah, rangkep nih, Mas. Demang kongsar teman dadi pangaluhur krana mliwis gedhek bisa maca nulis. Matur sembah nuwun. Nggih, Mbak Diajeng sami-sami. Nah, kenang nggih tambah kangen ya, Truk. Nggih, ngoten niku. Nah. Yo, nanjake Mas Gareng Sumarbagyo. Men kiprah ya? Men olahraga. Kapan le olahraga nyen ra kiprah ngene iki? Yo. Terus lancaran blendrong ning pelok. Wah, ya, ya apa? Monggo bersama wayang orang Ngesti Pandowo dengan lakon Gatotkaca Gandrung. Yo.
Tepuk tangan untuk Mas Gareng Semarang luar biasa. Wah. Taksih energik luar biasa tenan iki. Iya. Lah. Lagi disesuaikan, Mas. Sesuaikan Wong piye? kiprah nu kudu energik. Kiprah nu kan lemes nggih mboten deleng kiprah. Nek kok ya tetep ngangge gejik barang tetepan. Lho lah wong pancen iki bawaan kok. Oh, gawan. Ciriwanti lelena ginawa mati. Waduh, iya. Lah, nggih lowong Mas. Nggih. Nggih elek-elek ning nggih iso nadyan ora apik. Nggih. Ning tetep semu tegese teknis-teknis utawi teknis dasar yang magepokan kalian joget jenengan cetha lamun to menguasai. Mboten namung sae, ning enten semune lah. Golek semu ngoten niku sing angel Mas Gareng. Nggih niku yen mboten deles utawa sinau wiwit cilik nggih mboten bakal ketemu. Nggih. Sing genah kudu seneng sih. Oh, pertama seneng dhisik. Nggih. Nggih. Mergo riyen ajeng seneng kali profesi liya mboten iso utawa mboten mampu. Heeh. Pancen telacer seniman mula nggih kula udi ngen seni. Mergo ya tedak turun gareng ngoten ta. Nggih, dadi niki salah sijine kula membanggakan orang tua itu yaitu dengan cara saya ngunduh ngelmune wong tuwa. Mbacotake darmane wong tuwa. Nggih kaya jenengan wau anake mayang ku betapa bonggone. Bangga lho. Seneng kok bangga-bangga. Lagi seneng dalang anak iso dalang niku wah kanugrahan sing sejati niku ngoten niku. Nggih, jenengan Gareng putrane ya Gareng. Anak kula cewek kabeh kok. Iki jane apa to iki? Malah ganggu wong nyambut gawe wis sumuk disorot lampu. Jadi nggih alhamdulillah kula niku diparingi anak turun cewek-cewek sedaya. Yen kula ken Gareng nggih mboten napa-napa ning mboten biasa. Ning ya joget janjane nggih saged nggih. Saged anak kula nggih wiwit cilik pun kula didik joget iso, nyanyi nggih apik, musik nggih nyandak. Nah, nggih. Ning nggih gandeng cewek kula arahke teng Liyonggon, Mas. Oh iya, nggih. Ning ibarate kaya taruna ngungkuli bapa niku lho Mas Gareng. Bab napa? Nun sewu pake seniman nggih to, piyai tradisi ning ya mergo jerih payah panjenengan nyatanipun ingkang putra-putri kekalih sedaya menika dados dokter. Lho, menika. Nggih, alhamdulillah, Mas. Nggih. Nggih kalih Gusti niku diparingi rezeki anak kula loro, delalah mantu kula nu loro karo nggih dokter kabeh. Wah. Kula ajeng buka poliklinik. Apa? Poliklinik. Poliklinik Pak Gareng. Niku yen biayane pun kecekel wong biayane lagi golek kok ya poliklinik. Iya. Nggih. Ning pun kula dasari anak kula, Nduk, kowe esuk yen dadi dokter aja komersialmu sing mbok gedhekke ning sosialmu sing mbok gedhekke. Apik kekudangane. Nggih, nun. Saniki pun tangga teparu lara mara. Tanpa diperintah niku pun angger ngerti konten sampai membelikan obat pun dia mau. Wah, luar biasa. Dadi otomatis ngeten lho Mas Gareng. Apa? Putra putri kekalih sedaya dokter, mantu loro ya dokter kabeh. Tegese kesehatan panjenengan berarti terjamin tenan niku. Oh, dereng karuan. Lah mantune loro dokter, anak loro dokter. Sehat lan boten niku jane gumantung teng ati lan pikiran. Nah, iki. Sehat kula mboten perkara anak kula dokter, mantu kula dokter. Ning sehat kula nggih iso nyambut gawe utawa iso jejogetan kaya bengi niki. Niki ati kula seneng. Mergo sehat itu yang pasti harus didukung oleh hati dan pikiran yang happy, Mas. Oh, iya. Pun pokoke kula niku Gareng yen tesih diijini kali sing gawe urip mbok nganti kukut nyawa kula tetep Gareng. Waton ana sing ngersakake. Nah, niku lho, sing penting niku enten sing nanggap. Lah nggih.
Kuncine lak teng mriku, gareng apik kaya apa, nyindeno bergas kaya apa, ndalang sanggite apike kaya apa, yen mboten enten sing nanggap niku tegese muspra tanpa guna. Nadyan riyen profesi gareng itu dipandang sebelah mata. Ning kula lho nggih, mergo riyen ibarate dienggo mangan we kurang. Ning kula percaya sekecil apa pekerjaanmu walaupun orang lain menganggap sepele kalau kamu tekuni akan menghidupi, paling tidak akan memberi pelajaran hidup bagi Anda. Wah, iya Oh. nggih. Niki pun kula germli wae nggih niku. Pripun? Segala sesuatu harus dibarengi dengan usaha dan doa. Usaha supaya ngrembaka apik dadine, doa niku supaya berkah barokah rezeki sing ditampa. Nggih. Bener, mila sok-sok aja sok ngrembug duit bae. Duit niku yang dijabarkan janjane nggih sae. DUIT. Tegese doa, usaha, iman dan takwa ngoten nika Mas Gareng. Nggih, ning yen lugune orang hidup jangan tergantung pada uang. Terus? Karena dengan uang Anda bisa membeli jam tangan tapi belum tentu bisa membeli kesehatan. Wah. Jam tangan kok kesehatan. Belum tentu bisa membeli waktu. Oh iya. Dengan uang Anda bisa membeli rumah sakit tapi belum tentu bisa membeli kesehatan. Betul. Dengan uang Anda bisa membeli kesenangan tapi belum tentu bisa membeli kebahagiaan. Kesenangan kali kebahagiaan itu benten nggih. Kesenangan itu hanya terletak di mata dan pikiran, tapi kalau kebahagiaan sudah di hati. Wah, nggih. Iki, jenengan ngumpul kula ngeten iki ngelmu tuwane tambah. Marai yo sampean iki arang-arang ngejak. Sampeyan aja ngluputne aku to. Kula niku lho padha karo pelayan to, tegese mung nderek manut kalian ingkang kepareng nimbali. Lah niki sing perlu dingerteni para penonton mliginipun ingkang mapan wonten YouTube sing sosok protes. Bintang tamune mbok kae. Lho sing jenenge seniman iku mung milih ibarate banyu kalian kersanipun ingkang kepareng nanggap. Lah ngono to Mas Gareng. Aku ya ora arep ngoyak rejeki. Mergo rejeki kene tak oyak diseneni bojone. Lho, kok iso? Lho lha kuwi rejeki bojone slamet lho. Malah. Lho niki metune ngelmu niki wanci-wanci ya manten iki Mas. Nggih, leres nggih. Kita datang untuk apa? Nah, kita ada berbuat apa dan besok pergi membawa apa. nggih. Yen cara Jawa kae ya ngene kae. Kowe iki apa iki jenenge urip ki arep ngopo? Nah, yen wis urip kuwi njur kepiye, pungkasane urip menyang endi ngono kae. ngoten niku. Leres nggih. Harus selalu siap. Karena nun sewu ora wong kabeh mengko bakal nglakoni bahwa nanti akhir hidup kita itu datangnya ibarat air hujan turun ke bumi. Terus? Dia jatuh tanpa menunggu yang dihujani bawa payung apa tidak. Wah, nggih. Ora kudu mendung dhisik, ngerti bres ngono. Mula harus siap. Nggih, leres. Lah, niki ngeten. Pak Gareng, niki wonten request utawi pamundhut saking keluarga besar Eyang Harjo Semito lumantar Ibu Sri Nggih. ingkang ngersakaken nenggih sepisan lagu Lintang Asmara angka kalih menika Podang Kuning. Nah, niki mumpung nun sewu enten ratune Podang Kuning. Nah, niki Ratune ndi? niki putu jenengan si Umi Hafifah niki. Iki ratu apa ampil? Ratu. Oh, tak kira parekan. Niki Ya, iki Podang ratu Kuning. ya. Memang biyen yang ya jane wis ana ning sing ngederke populerke ya bocah iki. Nah, iki. Ya, mi. Umi Hafifah. Wah, jan. Nandani karo Pak De Gareng rono mumpung petuk. Bocah kok sewengi selfie terus. Kene nduk sayang. Kene. Ah, menik dasare ya isih legan. Kowe ora ndang golek momongan to, Duk? Dereng kula tesih dagangan kok. Dagangan. Lah yen dagangan ya dikeki tarif bandrol. Ya ampun. Lah kok dagangan tembungmu kok Lah dagangan. pripun? Ya isih legan ngono wae. Isih legan. Nah,
Ya, jenengmu sapa? Umi? Umi Hafifah, Kong. Kong meneh. Lah pripun? Ya wis ora apa-apa. Wong ki ujube ngajeni ya. Nggih. Ken ditepungke piyayi kene kowe iki Jawa Tengah apa Jawa Timur? Penere kuthane apa? Kula saking Jawa Timur, saking Kitha Ponorogo. Kutha Ponorogo. Ya, engko Jawa Timur. kok ngarani kok wedi napa to kowe iki? Mboten. Ponorogo. Ponorogo. Saiki apa kuwi manggonmu saiki ning ndi? Posisimu saiki ning ndi? Ten Kentingan. Kentingan kuwi ngendi? Solo. Solo. Dalam rangka Kuliah. pertanyaan terakhir wis duwe pacar apa durung? Dereng. Umurmu piro? Umur kula tesih 20 tahun. 20 tahun ki wis pancine ngedu. Tek kaya pitik ngedu kowe iki lho. Ngedu katresnan. Mboten. Loh, jalani hidup ini sesuai dengan umurmu. Wancine pacaran yo pacaran. Nggih, siap. Pacaran lho. Nggih. Loh, pancen umume iki pancen bocah iki lak pacaran to Pak Degareng. Ning nuwun sewu, teng agama niku malah apike tanpa pacaran langsung menikah. Ewadene cinta akan dibangun pelan-pelan dalam rumah tangga. Ya kuwi tergantung figur seseorang. Lah kok iso? Ana sing iso dibangun pelan-pelan. Ning ana sing modele borongan. Wah iya. Heeh. Ning sosok bocah saiki iki ya nun sewu yen imane ora kuat, pacarane iki nun sewu melebihi batas-batas. Nah, ya sing penting ngati-ati ya, Nduk. Nggih, Kong. Wong kowe iki sik legan aja nganti dipangan codot-codot sing berkeliaran. Nggih. Lah sandingmu kuwi codote ayo. Aku kampret. Kampret. Nembang suaramu pamerno piyayi kene. Nggih. Bawa ya, Nduk. Nggih, Kong. Nah, ya sekono tuh. Kok tuh? Aku ngundang aku kong, aku ngundang kowe ya tuh putu. Oh, putu. Nggih. Yen Nduk Asmarandana podang kuning diaturake keluarga besar Bu Sri. Ayo. Natian wujud temong peksi. Edian ngatasé ilat kerep go melat-melet lho nyuara kok apik. Angger Melat-melet piye to? Angger selfie iki lho. Iya. Sesuk aku terus sesuk HP-ne iku lak didilati bocah. Aku yang gumun cah wedok jaman saiki ya ora mung Umi, Winong Birgita iki padha ae. Winong wis saya. Lumrah iki lumrah ngene Winong yen selfie lho ngene. Kok ngecek kuwi. Iya. Jebul blet guyu. Wah, enak ora. Aja mbiyang yo golek pangan iki. Ki golek dhuwit mbiyang yo. Diapusi cah lanang. Ora diapusi, ngapusi deh. Ngapusi lho. Mboten. Mboten. Godhong moh nyuwek dadi banyu moh. Apa kuwi? Nyapuk. Oh, nyewok. Nah iya. No. Golek isi podang jenar. Ya yo. Ibu bunga
gandeng bisa dadi Tembang Podang Kuning menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Waris Sugiono kanthi dawuh Assalamualaikum Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Pak nderek nyimak wonten Kuntadi Channel. Salam kagem Mas Taslim. Bah, ngono terus. Pokoke lek rung tumbuh-tumbuh disalami terus dek iki. Lah iya. Sugeng dalu Mas Sahyo saking Ngadinu Pondok Ungu Permai Bekasi nderek monitor. Nggih. Mas Sahyo sak rombongan tansah pinaringan bagas waras sedaya. Nggih. Lan ugi dumateng Mas Arif Glumer saka Laladan Medion. Direwangi ngluruk ngebis tekan kene mudhun ning terminal Tirtonadi Solo ngojek rene. Iya to? Heeh. Esuk bareng bis ae Mas Arif rasa ngojek neh. Ndak tak ngijoli ndak anakku engko. Ya ndak Umi Hafifah Podang Kuning. Dados. esuk awan ning omah wis ora krasa. Ayo Pak Kareng. Joget nih, Mas. Anggoleki sing tak sayang. Bangun miterang ora krasa esuk awan nganti wangi. Etan yen kan yo kang nyawang. Yang leyang tak sakang becok ning Monggo budhe amundhut panjenengan budhe. Podang Kuning. Oh. Ora mandeh
Terima kasih Genduk Umi Hafifah. Matur nuwun ya, Nduk. Wah, bocah umur lagi kurkuran wis. Wah, luar biasa. Nggih. Lah, menika lak mapan wonten Aladan Boyolali. Nggih, Mas. Kru Madangkara menika ugi sesepuhipun menika aslinipun nggih Boyolali. Niki. Nggih. Panjenenganipun Mas Danang Wirya niku lak putra saking Bapak Dalang Ki Suryanto Karanggedhe. Lah kuwi. Mula kula kali panjenengan sewateng Boyolali niku kudu nyuwun idi palilah kali panjenenganipun ngono. Ger Danang Sutawijaya. Mas Bagus Danang Suryaputra kuwi asmane. Iya, kok kaya Karna Suryaputra. Lho, pancen asmane ngono kuwi Mergo kok. bapake Mas Pak Suryanto. Ngono kuwi. Wah, jan kae ya legend juga. Nggih. Klebet wonten sambi mriki wonten kadang kula utawa pernahipun junior kula ning nggih dados dalang nggih dados dosen wonten isi Surakarta Pedalangan niku Mas Catur Nugroho. Niku ya dalang laris hebat niku. Paguyubanipun Nugroho Laras. Sindene Anis. Ya, kuwi. Catur Nugroho. Iya. Ngono kuwi. Wah, Catur Nugroho, catur ki papat dadi rezekine apa? Papat Kiblat papat iki dadi rezekine Mas Catur. betul, 5 pancer kuwi papan dununge. Nah, bener ngono kuwi ya. Sik saurunge nanjake Mbak Tatin karo Mbak Elisa, eman-eman lek sinden-sinden Madangkara iki Lah iya, panjake. iki nggo apa ketemu? Lungguh tok iki. Gosek to. Lah Nonton iki. wayang kok nganggo gelungan bareng. Apa iki? Awakmu ki iso lho. Kabeh lak ngenteni sangat ngenteni wektu sing pas ngono to. Ngenteni sangat iki kaya wong arep lelungan wae. Nggih. Lah iki mula bakal tak tanjakake genduk Winong Aja Nawangse. meneh kok tanjakan mbok glodoran lho wani iki. Ayo wis. Nggih. Di sapa? Winong? Kroyoken Nduk, Winong karo Birgita. Ayo kuwi Pak Digaring iki kroyoken loro. Aku aja meneh kok sing ngenekan lho wani. Ngenekan iki. Apa ngatasi sampean? Lho, ning bawah to. Wah. Mbawahi malah ora. Ayo. Yo, cublak suweng Winong Birgita. Yo. Ho. Arep suwe dadak ngelik kowe iki. Arep terus sampah kok. Yo, tak kenal maka tak sayang. Nggih. Kamu siap memperkenalkan sendiri-sendiri? Siap. Jenengmu sapa? Sing komplit. Jenengmu, jeneng. Hah? Jenengmu. Lho, piye? Jenengmu sapa? Nah, biasa ya umur ya. Pak De, umur ngono kuwi lah lek ngomong gampang serontolen. Aja ngono nong, sing malah sing sepuh-sepuh ngene iki sing penak nong. Aku senenganku sing sepuh-sepuh. Iya. Selama Kayak melu sinar Baskara terus. selama iki ki aku sing ngopeni ya sepuh-sepuh. Ini udah tipe. Ayo Mbak Variati, ayo. Lah, Iki goleki sing sepuh-sepuh. Iki ambak alus nih jane iki tipene cah galak iki. Senengane wong tuwa-tuwa. Kok meneng gae, ayo. Ayo. Wah, iki cah loro iki, Dok. Wah, kene Apa? nyandak umur kene sepuh. Loh, aku nyat seneng
Dek. Aku ki golek jodoh ya gak-gake sing umure di atas aku 15 12 tahun. Ora iki golek bojo apa golek warisan? Ya kan penak kayak ngeroki ngono kuwi. Terus bareng kok babu tinggal ngalih. Nggih bojo ki mung mbok keroki tok. Heeh. Lah liya-liyane. Lah piye nggur masuk angin ae ora dikeroki to, Dek? Kowe nek aku ora bakal masuk angin. Lah napa? Aku menurut aturan agamaku kudu ono sing templek ora kita sithik. Kono cah musuh cah nom-nom malah stres aku. Wis tak mulih wae aku. Jajane didigawa kuwi ki daya-daya. Kuwi iki kok bagian tas gembletak iku dulane. Aku kemarin biyen kuli panggul. Nah, Winong jenengmu komplit sapa, Nduk? kula jangkepe Nimas Ayu Winong Nawangse. Nimas Ayu Winong Nawangse. Woi, jan bocah saiki ya. Mbiyen iki cah biyen jenenge sederhana Kesi. Bagio ngoten niku nggih. Oh, Bagio kan dadi pejabat. Nah, kan candi to kowe candi. Kula Tulungagung. Jawa Timur ki Ponorogo, Jawa Timur. Nggih. Jawa Timur banyak menelurkan presiden-presiden yang luar biasa. Alhamdulillah. Awakmu kondi, jenengmu sapa sih jenengmu? Nggih, nderek pitepangan Bapak Ibu. Kula Birgita Ayu. Birgita Ayu, heeh. Mau Elisa Khusus. Iki Orkarus iki apa Winong. Iki Birgita. Birgita iki malah fotokopine Mbak Elisa. Lah, kita itu sering wajahe dikira pawakane model. le centil bareng lak mirip. Biyen tak kira kowe karo Elisa Kakang Adi terus mboke Kesi. Loh, Ora, iya lah wong ki luwih senior kok. Kula wingi lho Pak, wau dalu niku lho Pak. Ndek ngenane Ding Pak. Kula kan nderek ke Pak Sun Gondrong. Mbak Elisa minta foto. Ya alah ki apa ya apa aja aku terlalu. Kowe ya gelem. Ya gelem Pak. Maaf Bu, bukan Mbak Elisa kaya. Oh nek kowe dijak foto ki ya gelem. Ya gelem, Diundang Kak. Elisa ki ya gelem, jak foto gelem. Ya kan aku wis ngomong saya bukan Elisa. Ning lak wis foto. Lho, ora ya aku sadurunge wis terus ngomongi. Ning Kuwi ya ya gak kuwi asline sing ngejak foto gelo tapi masakane Mbak Biro. Apa omong. ngene lho waito puyengan. Aduh. Iki minak jinggone awakmu iki. Jamar mulan kok minak. Kono Dayun. nembang apa ki? Nggih. Anu, Nduk cah loro. Ha ning sampean bocah Jawa Timur ngaturke karyane Piyai Jawa Timur. Ayo. Karyane Sing sapa? disebut karo Mbak Birgita ki mau Kisun Gondrong. Nah, salah satu karyanya adalah Lawi Memanik. Nah, iya. Gandeng kuwi karya Piyai Tulungagung identik dengan jaranan, gitu Mas Gareng. Wah, ya. Engko sak rambahan dindangdutke kedua jaranke. Anu Ciko, anu. Kendaraane di kendaraane CB. Apa? Jare jaranan. Jarane kowe iki lho, Reng. Apa iya sing numpaki cah ayu-ayu kok. Jarane Wong, cepake sik lho ngono lho. Monggo, buka saking kendang iki Mas Numpak. Ayo, Memanik. Dados.
biasa kita loro ya kan. Elok tenan. Piye apresiasine jenengan pripun Pak Garing? Yo luar biasa ing atase cah nom-nom yo apa jenenge nyolok bab rupa ning isih mempelajari tarian jatil barang ini iki lho. Oh, kaya ngono kuwi. Pancen tuntutane jaman iki sing jenenge waranggana iki ora mung nyindeni gending tok saiki. Kudu nembang era sekarang ya bisa, mbeksa sesuai karo apa jenenge lagune ya kudu bisa kaya ngono kuwi. Dadi all round cara tembunge saiki. Malah sing buku sing nate ditulis karo Mbak Elisa kuwi multi talenta, sinden ya kudu bisa berkomunikasi, bahkan iso mbanyol kaya ngono kuwi. Dadi tingkatane wis beda karo jaman biyen. Ah, betul. Tontonane iki wis erane wis era berbeda. Betul. Mbak Lisa karo Mbak Tatin ya Mbak bareng. Apa iki? Caloro iki ketemu lungguh tok iki. Ayo. None tak tanduk terang. Ayo. Yo Mas Danang, yuk. Hoi. Bahas kae. Penyaronmu loro kae bareng sing ngadeg Elisa karo Tati kok rebut ngarep don. Ora latah doan kowe tembang apa-apa arep dibukani suku-suku bathok kuwi doan. Ayo kuwi. Wah. Iki terutama iki Raja Singa iki. Raja Mala iki. Nggih. Meneng apa? Wah. Urut tuwa le. Wah, urut tuwa. Ya pancen tuwa iki gampang kesel kudu diurut kok. Wah, ra enak kuwi. Jare urut tuwa. Oh, ora iki lho, saya sing ngadeg. Ayo. Pon ngadeg. Ayo Tin, rono Tin. Ayo ngapa? Ah, iki ketok. Kowe iki ketok iki perwakilan delegasi dari Ngayogyakarta adine. Nah, betul. Terus Ya ketokno Ngayogyamu iki kepiye? ketokno. Ketokno sa. Ketokno ya apa? Ketokno map samu iki ketokno. Ora iki. Apa ta ki? Ning anu Pak Gareng aku nyawang bocah loro ki pancen bocah iki luar biasa. Aku ngarani bocah mereka umure sak ngisorku adoh. Heeh. Tegese kaya Mbak Elisa yang duwe spesial dhewe kecerdasan yang sangat luar biasa. Betul. Joget ya isem guyune tansah lumintu. Mbak Tatin ya ngono kuwi. Spesial. Heeh. Ngapa ayo? Nadyanto Spesial. Ayo. ora Ayo. Nadyanto piyayine lak lemu kaya dream to asine ora. Rasah meni kaya trip. Oh, aku ora rampung lek Iki kono. tapi kayak kebangetan kaya dream iki berarti lu. Mbak meni lemu tok wae ya, apik lho dadak meni lemu kaya dream. Kok sik tarung rampung Nadyanto lemu. Oh, Ning parandene jenengan iki solah bawane iki luwes kewes milangoni.
Ngono kuwi. Lho, lek sampean ditresnani karo Bu Sri, didadekne bintang tamu ning ndi-ndi, lek ora piyayi ning gemesne mokal. Ora milangoni apa milangkori? Milangkori. Dadi jajan. Bunder. Jasa desa malah milangkori. Loh, semuanya tuh pasti punya kelebihan dan kekurangan. Heeh. Nggih. Nah, ngono. Mboten sah. Apa jenenge rasa grogi, rasa isen kaya Mbak Brigita ya duwe apa? Keluwihan Keluwihan dhewe. Mbak Ninong ya iya, Mbak Umi ya iya. Kowe lah yo keluwian tok gajimu wis semene. Tapi arep sate gajih? Mau aku seneng aku kaya kok. Nggih. Ya kaya ro gajih iki apa bedane? Beda. Bedane apa? Aja maido. Apa marang aku ki bakul wak kaya rok kuwi lho. Nek gajih sing endi? Gajih ki wis ora yo kowe kapes-kapes kae gajih yen koyor ki ana kenyal-kenyal. Ya berarti aku sing koyor. Alot. Oh, kok alat no? Lebih alot koyor kan dari gaji. Tapi Yo, enak koyor. Enak koyor, Oh, kenyal-kenyal enak. piye lho. Ketoke cemokot. Ya aku cokoten saiki. Hah? Cokoten aku. Ora aku tamut wae. Wis tuwek kok nyokot ra dhewe. Lah Mbak Tatin dadekne koyor malah seneng. Moko koyor ki nun sewu. Lek dipangan kakean kuwi dadi penyakit kolesterol. Wih. Ya mulai ki aja kabeh kuwi nek jenenge kelebihan itu enggak baik. Makanya yang sedang-sedang saja. Lah sedang-sedang saja kenapa kok tubuhmu besar? Kok Loh, tidak ini kan- sedang-sedang saja? Loh, ini belum besar. Lah, terus? Ini masih sedang. Lah buktine anggere linggo mak ret ngono tak kon lurus sampean mesti ngarep dhewe mesti. Oh, apa? Ya, Heeh. ya Ora sesuai. iki Neng. Iki urung. Urung gede ta? Urung. Aku biyen tau gede ta luwih iki ta? Ya kae pasti Wikromo ya. Malah dadi buta. Gede cilik kuwi kan ya ana sing do remene enten kan sing wong seneng ki ana sing seneng delok gede, ana Nggih. sing delok sing seneng cilik. Lah kuwi kan wong ki gede cilik ki relatif senenge dhewe-dhewe. Yen aku ngarani Tatin ki cilik. Kok iso? Soale bojoku luwih gede. Lah Lah iki iya. kene Pak D ki malah seneng sing luwih gede. Dadi iki kan wong ki relatif ya Pak D ya. Nah, iya. Ana sing seneng sing gede, ana sing cilik, ana sing sedengan. Ayo aku mari mbok gede kok ngopo wis ngerti carane. Carane piye? Sebari gula sing dirubung semut lah kuwi. Sing direbeng semut kono kuwi. Malah. Lagi manis. Iki lho pamundhute Bu Sri Cek. ngersakake ya kuwi Lintang Asmara. Betul. Gitu. Jenengan kekalih tetep nembang, lek Pade Garing dadi sing kakung dueti kan ya mestine ora wangun. Ora wangun. Terus sapa? Sing wangun sapa? Sampeyan ora apal to? Ora apal. Lah ora apal. Mas Taslim. Nah, coba kaya Oh, apa? ini yang banyak penggemarnya. Penggemarnya ini. banyak. Aslim meneh. Mon aku. Jangan iri Rengki. Nang ngendi-ngendi kok ini Mas Taslim, nang ngendi-ngendi kok do. Rombongan ngendi wae. Eh, Pak Taslim itu. Piyayi kuwi mau sepedaan motor tekan kene lho mengko udan. Lah, napa nggih? Nggih, terus piyayi disiplin, piyayine siji helme loro kok mau. Ora. Mlebu omah kowe ora copot helm kok. Ha iya. Helme Nggih. loro apa? Mas Taslim ayo Mas ngancani iki ben dijiru Ayo, karo Mbak Taslim. Elisa karo. Taslim. Mas Taslim ngene. Kuwi kabejan kanggomu. Mau ki jane kanca-kanca arep srebek sing gawe ide gundul-gundul Sapa pacur ya, Iki? danange lho. Danange. Sing ngendenge gundul-gundul pacur. Iki ora gundul. Lah apa? Ya pancen ndase kaya ngene iki. Monggo. Wis Sik. Aku tak matur. Berdoa dulu sebelum makan. Statusnya Mbak Tatin ya. Ayo. Kamu pengen tak makan, Po? Iya. Ojo. Aja, lah ngapa? Aja piye? Ojo saiki maksudnya. Oh iya. Ya bari Ya iki. ya oh. Nang omah gaweane seteli kok karo mbah-mbah. Allah padha ya. Ning tenan kok Mas. Tenan. Iki Bloko Suto nggih leres ngendikane. Malah mutiarane wong lanang ngono kuwi. Iya, jenenge membantu wong wedok iki ya ngono kuwi. Oh alah, wong kok ora perwira kalah karo bojone ya kalah. Tika Lintang Asmara. Lintang Asmara pamundhuti Bu Sri. Ya. Siap. Ya, duwe. Dikrubut loro engko Mas Taslim iki. Ya. Kok.
Mangga sugeng laras Bu Sri menika pamundhut panjenengan Lintang Bu Sri. Asmara. Ya. Elisa on Karus Alaso. Ada Kasim. Berdoa dulu sebelum makan. Oke. Terima kasih. Padang Karalu. Siang ayu tresna putri Arya Tama susah kuning Ayo Min, ayo Min, ayo Min. Hoi. Lintang Asmara. Hati Lestari, Handayani. Hoi. Siang kan loro ratri mung eling manis ing ati sejak bisa anduwani marasa ya sulat Untuk apa? luar biasa. Mbak Elisa ki siang padeng-deng ngene iki. Tatene siang dong. Oh ini deh. Ngono aku lho sing arep diseronggot karo iki. Kok adek. Ora iki jane taslim iki wiraswara apa burisrawa to kowe? Mulane kaget aku kok ngerti kok arep nyeronggot Lho kaya. iki tatin wis ganas lho iso kalah karo kowe iki. Lah, aku ra siap lho Pak De ngerti-ngerti kok ngantuk arep ngene lho. Lho oh ora siap. Ora siap. Oh jebule iki mung iki mau mergo ora siap yen siap mbok tataki tepan ya.
Ya tetep ora. Wah, Ora ngatasi. Nggih, kangge penutup Mbak Tatin, Mbak Elisa tetep temriku. Lah, iki gandeng sinden-sinden Madangkara kabeh entuk souvenir, entuk tali asih saking Busri. Nggih. Yo cah papat iki. Cah papat iki ngadeg kabeh Ayo. ngancani Mbak Elisa karo Mbak Ayo Tatin. ngopo ki sewengi lungguh tok ki. Nggih. Menapa? Ayo. Ya ini sebagai ucapan terima kasih saya Oh, ya. karena sudah datang di Terima kasih. sini. Ye, dapat. Puji hati-hati. Jadi Semoga segalanya amal itu- perbuatannya diterima. Kok dijaluk nah iki ya? Kok dijalukno kok Pak De? doane iki doa ra enak. Ya maksudnya amal kesaenane panjenengan niku lho. Ya kuwi wis ora ono. Iku nyanyi karemu ra karemu. Ayo. Ki mloto bae diajengi mloto. Lagune Lestari. Supaya tetap lestari tali silaturahim keluarga besar almarhum Eyang Harjo Semito kalian warga masyarakat Laladan Kepoh Samping Boyolali. Lintang asmoro berpacu Lestari, Pak. Lestari kayak. Lestari ayo diaturake. Yuk berpacu dalam melodi. Hey. Aja
hebat. Luar biasa. Ana sing wah polahe kekiter iki lho Tatin karo Ajeng iki kaya umbul-umbul keterangin ngene kok. Lah iya, kuareken kok kowe mergane kok. Lah iya. Nek pasti diapresiasi. Nggih. Lumayan lho. Ini kan sepenting obat. Penting obah lah, ngono bener. Soalnya aku nek jingklek-jingklek ngono ki nek aku tidak mawut ngono lho, Pak. Mawut itu sego kok. Jadi menjaga biar tidak mawut. Biar tidak stamina tetap terjaga. Iya. Menika pripun Pak Dalang? Nggih, Mbak Tatin, Mbak Elisa, Pak Gareng Semarang kula ngaturaken panuwun sampun kregengaken pahargyan ing dalu menika. Nggih, sami-sami nak. Ngaturaken. Pinanggih malih taun ngajeng nggih. Oh iya ya, sedherek kali tahun baru ya. Ah nggih. Nggih, wilujeng warsa enggal mugi-mugi selamat sehat sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Selamat sukses untuk keluarga besar Eyang Harjo Semito. Semoga selalu mendapat keberkahan dari Allah. Amin.